Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya kabar bocah-bocah sehat? Alhamdulillah. Pak Guru juga sehat. Nah, mau maning ya karo Pak Guru. Tapi seurungnya dimulai pelajaran, ayo pada maca basmalah bareng-bareng. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, ning waktu kie Pak Guru arep ngajari kok kabeh babagan masalah pewayangan. Nah, singkat cerita gue judulnya Gatot Kaca Gugur. Nah, siapa sih ngerti? Siapa gue Gatot Kaca? Iya, Gatot Kaca gue satria ing Pringgondani. Bapane jenengane Werkudara, ibune Dewi Arimbi. Nah, duwe paman jenengane pamane Kalabendana. Duwe paman maning. Ya. Paman kowe jenengane Raden Janaka. Ya. Terus duwe sedulur. Ya. Sedulur sing si raket perek. Nah, jenengane Prabu Kresna. Nah, Janaka ya duwe sedulur sing kembar jenengane Raden atau utawa Adipati Karna. Nah, ning cerita Gatot Kaca Gugur ki mau ana cerita kepriwe Gatot Kaca kuwi gugure kepriwe. Nah, wis surung ayo ada ngenal disit sapa kuwi Gatot Kaca. Wis Gatot Kaca kuwi mau wis ditokna ya. Satria ing Pringgon Dani ya. Otot kawat balunge wesi. Ya, otot kawat balung wesi. Orang terdas tapak paluning bande. Nah, tapak paluning bande orang terdas gaman, panah, tombak, ya, keris, orang terdas sekti mandraguna. Ya, bisa mabur, ya, Gatot Kaca bisa mabur. Wah, senajan orang duwe wulu utawa lar. Nah, bisa meletik senajan orang duwe cuktang. Ya, tandange kerjane we cukat trampil trengginas. Orang semaya. Nah, ya. Orang tingak, orang tinguk, nah, langsung bekerja. Nah, kowe watak atau ciri-cirine Gatot Kaca. Nah, saiki ayo cerita bareng tak ceritani ya, kepriwe. Nah, kenang apa kok Gatot Kaca gugur? Nah, sawijining dina kuwi ana perang gede, jenengane perang Barata Yuda. Nah, perange Astina karo Kurawa. Nah, perang kuwi sing akeh korban banten. Sing wong Pandhawa utawane wong Astina pada mati ya, wong perang gede sih ngrebut napa ngrebut negara jane kuwi perang saudara ya saudara. Nah, ning perang kuwe akeh sing bela ana sing bela Pandhawa ana sing bela Kurawa jenenge telukane. Nah, ana siji ning negara kuwi Sekang Mandaraka jenengane sing nguasani Mandaraka jenenge Prabu mertuane Adipati Karna kuwi Prabu Salya. Duwe anak loro ya, siji sing duwe arah ning Adipati Karna, siji sing jenenge Arya Buri Srawa. Nah, Arya Buri Srawa kuwi dadi banten dadi korban perang ning kuwe. Nah, ketika perang gede Arya Buri Srawa mati. Gugur. Nah, Prabu Salya kesuh ning wektu kuwe. Kesuh maring Adipati Karna tumpah-umpah dadi karena Adipati Karna ngonti lara atine karena dheweke kesuh juga. Ada saking gak suwe malam wengi kue dheweke nggawa pasukan raksasa gempur pasukane Pandhawa sing lagi pada istirahat. Jadi Adipati Karna kan nerak aturan yang perang karena aturan perang kue perangnya kudu wengi tapi Adipati Karna karena kesu umpah-umpah ning mertuane nggawa bala nyerang maring randu watangan istilahnya gue perkemahannya itu bakar di KB. Nah, akhirnya laporan sekarang pihak Pandhawa prajurit laporan bahwa anu sekarang Kurawa ke nyerang sing dipimpin dening Adipati Karna. Kurung Adipati Karna Janaka kesuh wis kepengin maju perang tanding ijen karo Adipati Karna. Nanging gelaring perang gue ana sing ngatur siapa? Prabu Kresna. Nah, Prabu Kresna ke ngatur perang Bratayuda
Janakara kena maju, sing kon maju siapa? Gatotkaca. Karena Gatotkaca wis digladi, wis dilatih kawit cilik kon dadi senopati perang. Nah, Gatotkaca bungah. Ya seneng banget sebab ditunjuk kon dadi senopati atau pemimpin perangnya gitu ya, kon maju perang. Senajan sebenarnya apa dheweke ora mungkin bisa ngalahna adipati karena tapi karena ditugasi siap sedia ya, maju perang. Si Adipati Karna ngetok kena aji kala lupa sing sekang epek-epek ngetok kena pasukan raksasa. Gatotkaca ora kalah ngetok kena aji maning tandi karo aji Narantaka sing sekang epek-epek Gatotkaca ngetok kena geni nggo ngobari apa kowe ngobari raksasa nanti pada pati ngelorong kaya kewan rebutan menjangan ning apa ning alas wah ya gitu. Perang nanti keseser Adipati Karna kok keseser nanti arep kalah ya akhirnya perangnya genti anggo perang kereta peratang perang jat anggo kereta jati sura. Nah Adipati Karna nganggo kereta jati dikusiri ning Hadi Mang Gala. Perang. Nah, barang perang iki slece-slece kan pada mati. Nah, dari sepetit pasukane. Iki kesempatane Adipati Karna ki nggoleki Gatotkaca ning ngendi papane kon tanding ijen mari ijen. Barang kuwi overu Gatotkaca. Oke, Gatotkaca buru barang diburu langsung nglepas panah jenenge Puntan Duasa. Karena panah dilepasna Gatotkaca ki wis khawatir kita panah sing arep mateni nyong borane kuwe. Mendingan aku mabur umpetan ning Mega Malang. Karena wong iku golek ora ketemu-temu, tapi karena Gatotkaca kuwi duwe tangan tak kusuma ya. Sing warnane meling-meling kuwi katon, walaupun wong iki katon, paten kerlip. Kewenangan ning Adipati Karna. Dilepas panah kuwi. Cucuk maring dhuwur, ya maring kuwi, maring Mega, ning kan umpetan jero kae sih. Terus, ora butul, panah ora butul dhuwur. Sawut ning sapa? Ning Kalabendana, amane Kalabendana kuwi amane. Ning Sukmane Kalabendana sing biyen saurunge perang kuwi pernah ana kedadian sing Kalabendana kuwi depateni ning Gatotkaca ora sengaja. Tapi saurunge mati kuwi Kalabendana ngomong maring Gatotkaca, bahwa Sukmane Kalabendana kuwi gelem mlebu surga yen bareng karo Sukmane Gatotkaca. Nah, iki wis titi wancine. Saut Gatotkaca ngerti kuwi ana Sukmane pamane ayo kuwi. Nah, Gatotkaca wis kemutan janjine biyen anger ya gelem mati bareng ayo kuwi. Tapi seurunge mati Gatotkaca njaluk penyuwunan maring pamane yen mati awake kuwi kudu ngancurna pasukane Kuarawa ayo kuwi. Yes, the yani ning Kalabendana akhirnya panah kuwi tunjem ing dada Gatotkaca mati gugur ya. Tiba tapi ngebeki Palagan Kurusetra, istilahnya lapangan singgo perang jenenge Palagan Kurusetra, lan nibani kretane Jatikusura, kretane Adipati Karna. Untung Adipati Karna mlumpat, tapi sing ora bisa mlumpat siapa? Patih Hadi Manggala ketiban mati gugur akeh korban ning pihak Kurawa gara-gara wong siji tapi ngebeki Palagan Tegal Kurusetra. Gatotkaca gugur mbela kesumaning bangsa ya kuwe. Nah akhirnya perang rampung. Sekang perang ge sekang cerita ge bisa diambil kesimpulan bahwa wong kuwe kudu nepati janji, kaya Gatotkaca nepati janji. Terus kudu wani mati mbela bebener. Bela bener. Terus anggar diperintah ya siap. Walaupun kuwe nyawa taruhane ya kuwe. Walaupun nyong mesti mati tapi siap. Ya. Nah, kuwe kang cerita kuwe. Terus kenang apa? Adipati Karna kok mbela Kurawa padahal sing demungsuh kuwe saudarane dhewe karena Adipati Karna kuwe balas jasa. Ya wis ya. Ceritane cukup. Nah, kae anak kata-kata sulite
tewaca tapalna. Terus ning halaman berikutnya kuwi ana pertanyaan sing kudu dikerjakna nggo apa nggo PR ya. Nah, kerjakna ngonti bener ngonti nilainya 100. Wis paham? Ya, cukup ya. Dinasike cukup. Ngesuk ketemu maning karo Pak Guru ning babagan sing beda maning. Ya kuwi ning bahasa Jawa maning ya. Yuk terampungi nganggo wacahan hamdalah bareng-bareng. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun. Terus min satu banyak.